Bolo, alhamdulillah bolo. Iki bolo, ana kiriman bolo. Sak kintal marak kudus bolo iki supire bolo iki yo. Supire yo bolo. Iki marak kudus iki bolo. Pira sekilone? Pira sekilone? 20.000 bolo. Ngono. Ya iki lho bolo nek pesen bolo. Ana ning WA aku barang ya ana bolo ning anku ya ana bolo. Oh. Iki ape kirim bolo juk kas bolo. Nek lek mendi mbok kono sop. Ale mbok teh ae sop. Ngarep siji mburi telu. Lho kita pas. Nyegrok anune ku lho. Ada banyune ku lho. Ah iku lho suwek bolong. Abane mak kerak kok. Ana pentolane lho marai. Ana pentolane. Ya.